Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta Wisanggeni maya Wisnu Pratinta Lah tenan pukulun Bathara Guru ngetapake para wadya Baladewa. Monggo aku mengijen blas ora ana kancane. Gareng takon ngewangi ya ora gelem, Petruk ya ora gelem. Alasane werna-werna. Oke, ora masalah. Ngopo aku wedi? Urip ya mung doyak-oyak bangplet cete mbok ya. Nggo ngopo aku urip? Esuk 2000, awan 2000, bengi 2000, sedina paling ora 12 Nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembah ning ngarepe Bathara Guru isin aku. Semar wis crita dhewe bapak ki kakangne Bathara Guru. Ya bener Bathara Guru ki dewaning para dewa. Nek ora terus wiyah-wiyah kaya ngono kuwi karo kakangne, blas ora duwe tata krama. Gong. Apa wae? Hah? Arep ngewangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tonganu lho, Reng, ora sembrono lho. Iki tataane nyawa lho, mungsuhe ora menungsa lumrah, ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kon ngewangi karo kowe, Gong. Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira eman karo patimu, kowe tak eman terus. Kowe tak eman, Reng. Bali ya kono, rasa melu perang. Pokoke kowe tak naik tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati. Aku kakangku kok arep tak keke sapa? Oh iya ya wis ning aku trima melu perang kok aku ya trima melu perang. Wis, nek ngono ayo didepi wong loro. Ora usah tekan kono-kono kok dewane tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya terus. Ayo. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani, Gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng melu, anggere susah do minggat. Menungsa apa kowe? Ya ora usah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kathok kolor, ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nggo kathok kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae, Gong ora. Dintane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru dewa sapa wae. Rasa do mundur. Ate, Reng. Ha iya. Petruk ya rasa mundur, rasa. Kowe do maju, Petruk maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur ora. Karo Reng wis sing kleper ka lho. Dewa ki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Ayo engko tekan kene dintani kene wae. Heeh. Ajopane Reng. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Onang kono magawe gelari rawang sapa iki to? Aku ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa? Iya, ulun dewa. Oh, dewa kok terus. Ha iya. Sapa asmane? Takon karan ulun. Bagong Waspadakna, ulun Bathara Indra. Kowe bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasina Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra, putra pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Wah, edan. Wis gedhe anake. Iya.
Sing mburi sapa? Aku Yamadipati, Bagong. Hah? Yamadipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Truk. Kowe disediake malaikat gila. Nek kowe melu niat perang tenan rasa wedi. Ki ana Yamadipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong, Nun, bapakmu nanti? nang kono. Lho, ora basa. Sampeyan mriki butuh napa? Mboyong bapakmu. Nek aku ora entuk, Kowe sing tak ajar. nah berarti dhewe arep gelut. Iya. Gelut kok ndak basa ki cara ngendi? Gelut ki apa anane? Arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe. Aku kuwalat kok. Apa, Ndra? Lho, Duh aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu e. aku ya deg-degan ning suwe-suwe. Gong sing nanggo tata krama to. Wedi. Jireh. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek kutis. Nek ana sega kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah, Kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. ora mangan pelem ora masalah. Mang perkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku ki. Aku anak model piye, Ndra? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong melarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndra. Aku dadi kowe wani akon Pakdemu. Kon nyembah dramane bapakmu. Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya Mas Bayo, ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kamu arep dikelabangi ombong ae ra jama. Anduk kowe tekan kene arep ngemaksa karo Bagong. Ora mungkin aku ngiklaske bapakku nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelem pertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk Jambu Dipa Nirmala ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Kuwi ra mengigo pertikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ki mung bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas apa? Kamas Angling Darma. Kamu garwa dengkulmu melocot ora. Hah? Oh iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu karo bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok meng kowe bapakmu tak tantang kok. Kok meng kowe Ndra. Barang ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkeang Mati dening aku. Panggo, ayo nih, ngati-hati lho, Tru. Ya. Nek wani karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati piye? Ora mati apa? Ya mau dipati arep ngantem aku ora ana apa-apa ngledak dhewe kok. Ana. Ayo mergo aku disangoni karo Bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh lho. Indra lah gareng nyekel siraku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya, Nyuk. Apa ro? Cangkem ora. Ngomongane sak penake dhewe ora. Ora weruh. Maju kono, kandangi nek pancen wani. Siap. Lenggah kene, Mas. Ya.
truk kok tur. Ya mulai ya. Ngomong mulai. Iki percuma iki buang-buang tenaga. Kok iso? Semak diwane ampuh. Heeh. Kaya kowe mau ketonyo bola-bali, Gong. Kuwi lho bathuke menjoto. Tak gunyer mari kok. Iya. Rasa semelang. Aku anggere menjoto sithik ngono tak gunyer mesti kimpes kok, Tru. Oh. Wis kulino aku. Apa? Anggere ana sing njaluk tulung lho, nek ora njaluk tulung ya ora tak. Ah iya. Aku ya ngerti. Tru. Kok aku ngantem dewa gak kena. Kok iso? Lah mau ngantem go napa? Tak arah ndas. Untuk jis ngono men mudar. Ning kaya keletan sekilan iki kaya ora kena. Kuwi aji lembu sekilan. Oh, do goblok. Do gelem nganggo aji lembu sekilan. Oh, aku duwe tak buang kok. Lah mergane kayane kena ning kurang sekilan ta, Tru? Bojoku muring-muring. Kayane kena ning kurang sekilan ah. Tiwas mempeng aku. Terus tak buang. Kaya aji lembu sekilane dewa ya, Gong. Nek ngantem kuwi kaya ora kena. Nek aku kelingan lho jaman bapak mbiyen sok cerita. Nek kowe ketemu karo wong ampuh, nek diantem kono nganggo aji lembu sekilan, kuwi lengan disembah sik. Mulai ngantem aja nggon sirah aja nggon dada, ning dada medun kuwi ora duwe kekuatan apa-apa. Kene. Nyembah sik. Ngantem kene. Bebas sak karepmu. Oke. Kaya nggon saklar. Ora kejek-kejek mbok. Nyembah sik. Oke, mati jeneng aku kowe. Padahal. Entekmu tenagamu iso kena awake Bathara Indra meguru karo kowe. Dong. Ingat, oke. Sukses. Ayo. Mati aku lho. Kakang Bathara Indra kena ngopo? Wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngebuh. Waduh. Mbaya diwenehi apa to apa minyak apa? Menumep apa piye? Waduh, tenan. Kae gek menungso apa ta ya? Aduh. Kakang Yama Dipati Brama jan ngati-ati lho, Ma. Bagong medeni ngantem kok dipaske nggon saklar. Waduh. Wah, mulese ora jamak-jamak. Ora ilang 3 dina. Bagong keparat ora minggat sing arep aku. Kelakon lho sapa kae wayangan dhewe. Tiban genine Bathara Brama ora gladran aja dungkang apa.
Dewane geni sapa ta, Tru? Bathara Brahma. Hah? Bathara Brahma. Dewane geni. Heeh. Bathara Brahma. Wajan. Muja geni gedhe banget ngoyak aku ya, Tru. Ha wis, iki sapa sing arep nandingi ridani Bathara Brahma iki sapa coba? Ora ana to. Ha terus? Terus apike pikir aku bingung gong nek ana wayangan kok ronggon tanting-tanting. Isruh-isruhi pikiran. Pokoknya bubar wae nonton streaming. Ya ora ngono terus kadang ya. Wong ki kurang marem kok ya. Lah iki kene krungu ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane. Kowe piye caramu supaya geni kae mati? Oke. Mati genine, mati. Aku kok iso-iso kanggo mlumpat blumbang. Geni nyemplung blumbang bes. Motor. Piye cerdas ta aku? Iya ya iwake do mati kuwi. Heeh. Waduh, senane sing duwe terus. Ah wis ora apa-apa. Ngijoli ra masalah, sing penting kowe slamet. Sing penting slamet. Oke, enteno. Bromo, genimu enteno. Ora bakal wedi aku. Modal ora. Adake aku cah cerdas e. Heeh. Nek nganti Bathara Brahma liwat kono, Apa? upama liwat kono genine saka kono piye? Aku mlempet rono. Blebes meneh. Oh iya. Truk. Ngopo? Kene wedi. Wah, ajar ngono. Kene iki deg-degan terus malah. Wis ana Bathara Brahma arep tok kapake. Apake ya terus kowe kalah. Ampuh, ayo ampuh. Ajak gelut wae. Wah, engko aku wis males untuk sakrar. Jeli aku. Angko jelek. Ukurane ngene dhewe padha kabeh. Ngantem aku tak rasake. Oh, semene. Ternyata Bagong aja minggat. Ayo. Tandang ngono Bathara Brahma. Apa dusunmu tak bumi angus? piye? Dusunmu bumi angus. Wah, lah mati dene. Cenanangan. Aku ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget. Kapokmu kapan kuwi? Kuwi ndurono kuning-kuning iki mana? Kene tak ratake kene. Ah ya, contohno ndasmu. Angus Suraprata, Jaya